Anggota TNI tekan Kodim 08 Loro-Loro Bondowoso grepet judi cap jiki nang pasar kewan Kecamatan Tamanan Bondowoso. Pitung wong pelakune ambek duit tekan bandar kasil diamano nang operasi iki. Judi cap jiki sim wis ngarai sumpek warga. Akhire isok digrebek ambek anggota Kodim 08 Loro-Loro Bondowoso sing nyambut gawe bareng ambek anggota polisi kono. Judi sing omsete sampai puluhan juta rupiah sak mainan iki lokasine nang pasar kewan nang Kecamatan Tamanan Bondowoso. Petung uang kasil diamano ambek barang buktine siji set alat cap jiki ambek selawe pal. Maringono, ono duit tunai kasil judi ake 15.283.000 nang kantong duit 2E bandar inisial jenenge PG warga Kecamatan Pucer. Dandem 08 Loro-Loro Bondowoso, Letkol Infantri Tarmuji sing mimpin langsung operasi grebek judi ngomong, lepi HE wis mantau operasi cap jiki iki pirang-pirang dino iki sak durungi ono grebekan. Sadurunge biasane pelakune isuk mlayu, tapi ne samarine diinceng ket isuk, akhire siji bandar kasil dicekel di amano Sabtu sore. Masih pelaku liane kasil mlayu tapi petugas wis nyekel jenengi wong-wong iku. Petugas nyancek nonang warga sak cepete negep pelaku liane sing modiar disian iku. Pelaku karo barang buktine wis diamano nang Mako Koramil Tamanan. Maring ngono diserahno nang Satreskrim Bondowoso ben iso oleh priksoan maneh. Rizky Setiawan, JTV.